Ora. Ora tante-tante iki kok. Tante-tante. Ngawur. Ayo karo bapakmu. Wis kowe menengo iki arep nembang iki lho. Oh, ya wis tak. Ya, Tom. Manut wae wis. Nggih, tepangaken nami kula Bella. Bella Sungkawa. Bella Sukma. Bella siapa? Oh iki Bella ra Negara. ngawur. Oh, Bella Negara. Sindane iso ndagel iki apik. Iba bunga hinga. Aduh, jan. Kayak ngono lho, Sa. Adi. Leng-leng ramyaning kang driya. Tepuk tangan. Edian. Ayo gek muni apa kudu Sabar dikakake. lho ancang-ancang lho, Mas. Alah, tak gua ancang-ancang barang. Aku ki seneng nek ujug-ujug kok. Wis apa perlune didadak dadi. Ular kambang sak titahe Gotong royong nyambut gawe regancane. Janji sampai kocok kesusu sampai Wah, ayo jan apik suarane. Ayo karang anak sinden, anak dalang. Wah, anake sapa to, Reng? Bilung. Aku ora ngomong aku, Tru. Aku ora ngomong. Aku ora ngomong, sing ngomong kowe dhewe. Pripun? Wis marung dereng? Hah? Wis marung dereng? Marem apa aku kira muni apa-apa kok ya. Kae sing gerang kae wis marung urung? Ah. Iki putrane Pak Mariono iki wo bilung ki sapa? Yo diteruske nom. Nadyan lamun nyala
apik suarane. Patrape sing ora apik. Kok iso ora apik ki piye yo? Wah, kowe ku nek karo aku atos e, wah. Ora usah dibales nom, wis kowe ki meneng wae. Ah, wis. Walah, mesti muni bilung ki apa-apa. Wah, kok wis, Kong. Ayo dibacutke nembang apa to ngopo. Aku kok kepengin krungu anu. Kowe sik ding truk. Ayo aku kepengin krungu apa ya iki? Aku kepengin krungu Kadung Tresno. Sapa sing arek nembang? Ayo Mbak Puspa. Wah, ayo cocok kuwi. Idamane cah-cah. Wah, kuwi ana sing muni mbok wedok kuwi. Jane iki arek pira? Sing ning Solo ki yo dopeni. Sapa sing arep ning Solo? Oh, kae sing nyaron ki lak ndek mbok wedok ning Solo. Oh. Mbok yo wis siji wae kancane ki dumani. Lha kaya nyat ngono kuwi Mas Jan. Eh? Dadi sapa-sapa ki arep diratani. Waduh. Wis payah kok ngono. Ha nggih. Kene siji wae ra duwe kok ya kono penak banget duwe. Ora duwe golek Kowe ora duwe iyang apa Mas? ora duwe, Mbak. Heeh. Ro aku apa? Weh. Wah, ora sik wae, Wah. Ora. Ora tante-tante iki kok. Tante-tante. Ngawur. Tante-tante apa rumangsane? Ah, kaya ngono sih, seger meger kok tante-tante lho. Ayo wis monggo. Di apa jenenge? Ah dibawani langgam mawon nggih. Rasa dindangdutke. Rasa mbuh mawon. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya hamung sliramu satemah lara asmara
monggo dilajengke, Mbak. Alamat wes katon tejane yen go berangkatan menjelang aduh awiratane sinawatan kanggo sane
Dukun. Wah, wis dipinangkani Kadung Tresno. Kadung Tresno karo sapa truk ambuh iki. Ora tresno karo sapa-sapa wis ngene iki wae. Kadung lunga apane? Ayo diteruske apa meneh? Nganu. Podang kuning wae. Ayo kena. Sing kepareng nyekar sapa? Apa sing nembang? Nganu, Mbak Bella. Jumeneng, Mbak, iki men dikancani karo bintang tamu paten. Bintang tamu paten apa? Kepaten. Bintang tamu paten nganu karawitan pawenang. Sapa itu? Ayo sapa meneh nek ora sing nyelentem. Ora sing nyelentem wae. Ayo jumeneng turuk turuk turuk. Tuk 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 tuk. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih. Risa. Nggih. Ora aku ki rasa wedi ya. Boten. Aku ora ngopo-ngopo kok. Hati-hati wae. Gur ngancani kowe. Iki brakot. Lambene iki mengandung oksigen. Lah nek kowe mengandung apa? Gas. Ora kowe kuwi mengandung racun lambemu ya. Ngeracuni kowe kuwi. Nesu. Nesu wae. Lah kowe iki nek ro aku kok mesti padu iki ngopo, Je? Ayo karang lambemu. Ngunggah-ngunggahke mangunek-ngunekke. Ayo ora Piye kowe? apa-apa. Mumpung nang kene kok iso ngunek-unekke kowe. Rajong. Mumpung mayang iso ngunek-unekke kowe sak-sake. Dagel ki dagel ning ra nyo-nyo kancane. Ora apa-apa, wis kulino biasane iki. Guyu mat bleh-bleh kuwi lho. Kowe kuwi ket mau. Ayo karo bapakmu. Wis kowe menengo iki arep nembang ki lho. Oh ya wis tak. Ya, Tom. Manut wae wis. Manut wae. Ya gocek ya. Oh iki ora tenanan kok. Ora tetep tak anggap tenanan kok iki. Ya wis kena. Wong kok mengemosian wae. Ya, Wingi ki Ben. tanggaku tak terus ana sing wong iki emosian ngono kuwi bare yo teksek. Rak tanggamu. Ayo tanggaku aku ngomong. Ayo syukur. Dilalah aku ya ora kok. Ayo nek mbok menawa jare udut barang wis ora enak. Mangan ra enak. Sekarang ki ya jarene iki akeh virus ki lho. Virus kok. Akeh virus, akeh wong gering, akeh wong lara. Ayo kuwi saka racunmu kuwi lho ning lambemu. Kaya wong lara ki biasa nek udut ra enak. Oh, apa iya? Kaya nek wong bebojoan kae ya ngopo-ngopo ra enak. Apa kowe iki wis bebojoan? Ya urung mau ngandhake jarene kok. Oh. Lah ming jarene. Lah iya. Nek pengen ngerti ya takono mat bleh-bleh. Kuwi. Wah, aja ditakoni wis men meneng wae kowe iki. Lah iya. Piye Pak Dalang rasane dalang suwe ra dalang to? Ora tahu kok. Ayo alhamdulillah ngono lho. Wah, ya alhamdulillah. Iso mayang bengi Iso iki. mayang, ya. Bungah aku ya melu bungah. Ngopo? Hah? Ngopo? Ayo sampean iso ngasta ringgit ki lho. Arek digawa ning ndi? Mayang bengi iki ki lho. Ya ngono wae. Jare dalang. Ayo jare ngasta ringgit iki arek didol apa piye? Ngasta ringgit ki ya mayang kuwi kok. Oh ya. Ya. Sabar. Pono kelakon dalang wak gegulung. Wah, kowe ki arek gegulung aku ki kowe pas kaya janji arek gulung-gulung ki rung sida kowe. Yo Ben. Wah, janji ki harus ditepati. Nah aku ora tau nepati janji kok. Wah, ya wis bola-bali anake. Mesake ki lho. Ngomong wae dalang iki. Ya, Nduk ya. Ya tak meneng. Mboten. Kenapa? Saiki arep perkenalan. Oh nggih, perkenalan iki sindanan. Nggih, men pemirsa iki do ngerti. Nah, Netizen ben ngerti ya sah.
netizen Ditepangake asmane namine sinten? Nggih, tepangaken nami kula Bella. Bella Sungkawa. Bella Sukma. Bella siapa? Oh iki Bela ra negara. ngawur. Oh, bela negara. Sindane iso ndagel iki apik. Iki apik. Dan iso bareng aku. Go mulih sa. Tak gobali. Arek dingu po. Oh, dingu piye? Ayo dijak mayang piye? Kapan kowe mayang iki? Ayo sesuk nek ana sing nanggap. Mbak Bella saking pundi? Jepara. Oh, Jepara. Nggih. Jepara. Oh, tanggoku kuwi. Oh iya. Oh, tangga provinsi. Oh, ayo. Tangga kabupaten. Der. Tahu gak apa? Apane? Oh, tangga kabupaten ding salah aku. Wis kepiye? Tegese iki sak provinsi tangga kabupaten. Nah, rak ngono kuwi. Kelas pinten, Mbak Bella? 11. Oh, adik kelas iki. Wah, jan. Mesti halus nek ro kakang kelas iki mestine. Kakang kelas ki apa? Kakak kelas iki. Ayo. Nek adik kelas ki nek ro kakak kelasnya mesti halus. Apa iya? Munduk-munduk ngono kae. Apa iya? Mas, aja diplero. Dan aku ki jane kangen Mbak Puspa ya aku ki. Wah, Suwe ora sak panggung ki lho jane. Sik, kangen ngopo kowe iki? Hah? Kangen ngopo kowe iki? Ayo kangen suwe ora petuk ki lho, nggih Mbak. Ayo petuk dhewe. Lho, Mbak Puspa we jare ya kok. Lho, wah jan. Kangen karo cangkeme kuwi po, Mbak? Kangen karo lambene kenci. Ora tegese iki kok cangkem. Kangen karo lendower kuwi po piye ngono lho. Ah, Wis sakarepmu. Ora tak bales wis ora apa-apa. Mbak Bella saking Jepara, SMKI kelas 11 nggih. Nggih. Jurusan karawitan. Nggih. Oh, Mbak Puspa njuk ditakoni jare kelas piro? wah yo Wis rasah. wis do tepung nek kuwi iki. Sinden suarane ya apik timen. Ah, Pancen wis senior e. Ya, Mbak. Swantene ya apik, awake ya apik, jan nyemetengake timen apa nyemenengake temen. apik kepiye kuwi? Ah, ya apik iki lho, maksud iki bodine iki Oh, piye Wangun. piye. Gambarane iki iki lho piye? bodine iki wangun, ngono lho. Kowe iki piye to? Wangune piye? Ayo wangun ki disawangke ya kepenak. Ah, Suarane dirungokke ya kepenak. apa meneh? Oh. Cara wayang ki kapangane iki lho, Sopo? Mah piye to kowe iki, Jan? Iki sak karembang iki. Ya weh. Bawa niki. Mboten. Dibawani Nggih. dibawani resani ku nggih kena. Mboten kula mun Mbak Bella. Mbak Bella pengen bawa. Mbok kowe Konakon. Jenengan mawon. Wis Mbak Bella bae. Kalah apik mesti suaraku. Ayo. Nadyan wujud temung peksi. Wah, lagi krungu iki aku swantene. Jan apik tenan. Nadyan wujute mung peksi. Arep ukur wujude manuk, manuke sapa? manukmu. Oh iya. Wah, manuke ya ampuh tenan. Lah gawe tali ning bronto ki, wah. Bronto ki ati iki lho. Telenge ngati bronto. Mosok ta sa? Wis melengo, ayo Mbak. Alus manis tur mrak ati. Halus manis tur merak ati. Oh. Terus
apik, Ji. Oh iki malah nganu sa. Pripun? Bapake Mbak Sinom ya kepareng rawuh Oh, jare. nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Pak Mariono, nggih. Nanti tebe saking berkah lambu kami di WA iki jare rawuh. Oh, nggih sugeng rawuh. Bu Wahyu nggih. go rawuh. Oh, nggih matur nuwun. Katuran lenggah wonten mriki. Pak, lho malah gumujeng. Kok malah ten Jawi lho. Nggih. Abi. golek isi podang jenar iba bunga hinga Aduh, Janes. Kayak ngono lho, Sa. Adi. Tiku nyanding bisa dadi Langsung dandut Iki aku malah entuk WA jare mau ki wis ana sing arep-arep kuwi sane YouTube muni takon Risa kon ngunggahke ya iki wis. Oh, nggih, Kowe matur. berarti nuwun. de pandemen kowe. Sapa kowe? Ah wis ana Ana penggemar. Wis rasa wedi dihujat meneh kowe iki to. Ya syukur nek ana. Wis ana fans club sesuk Risa Ya, Nek. fans club ngono. Nek aku kaya ngene iki penggemarku kok ngopo ya? Ayo, Bu. Ketoke mung kowe tok kok nek penggemarmu apik-apik. Oh, apa? Heeh, ketoke. Ya ora to. Monggo. Yo monggo dibacutke. Esuk. esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng terangku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen ngerti liya kang nyayang
Sampun. Sampun, Nggih, matur Matur suwun. nuwun Mbak Bella. Matur nuwun nggih Mbak Bella. Nggih. Wah, jan. Nggih. Matur nuwun Bocah, nggih. bocah kok nemenake tenan. Nah iya. Wis kowe kene wae. Oh yo tak bali. Kose aku engko sing njaluk kowe munggah gelo nek medhun. Oh nggih. Nderek. Pripun malih iki? Ayo wis ngopo to ngopo kowe iki ning kono. Oh nggih ya. Apa Ana pamundutan apa ora? ora ono. Mboten nonton. Nggih. Ayo nembang apa meneh? Ayo nembang apa ya? Sing penak-penak ki lho. Penak-penak, apa-apa ki penak kok. Ngopo? Ayo kuwi ana sing njaluk dadi ati, wah cocok. Sing nembang, ha iki sing mepet kotak iki. Oh, ya. Jumeneng ya? Jumeneng. Ayo. Mbak Sindan ki jumeneng ora? Oh, ya jumeneng ya kena. Ngadeg ton. Ayo ditawani sindane iki. Gelem ngadeg apa ora? Ora gelem ya tak Purun, peksa. Oh, purun. Sak direne kene. Nah. Murup apa? Ayo Ditepangke, Mbak, asmane. Asmane sinten? Nggih. Nderek pitepangan nami kula Katon. Mbak Katon apane? Katon. Katon manis. Katon Wanuhara. Katon Oh, Wanuhara. Kae? Katon Wanuhara. Nggih. Yo yo. Seangkatan ya? Nggih. Biyen. Kali po? Ya ora. Lah ya biyen wayangan sepisan ya kowe tak jak kok. Ayo zaman semono le sanggulan wah isih kok ngono Dan- wae. Isih kaya apa ya kae ya? Ajaran, Mas. Isih nyeremumuh. Mbak Katon saking pundi daleme? Saking Kulon Progo. Oh, Kulon Progo. Barat Praga. Kulon Progo. Eh, Ora iso dibasakke jeneng daerah. Kulon Progo ning pundi, Pak? Kali Bawang. Kali Bawang. Nggih. Jajare Kali Jeruk. Oh, jajare Kali Jeruk. Nek ro Kali Tomat ngendine? Wingkinge. Oh, wingkinge. Ono apa kono? Mboten enten. Nggih damel piyambak. Oh, damel piyambak. Nggih. Hati-hati. Embang dadi ati. Kuwi sing bawani arek bawa dhewe Bawani apa? ora? Dibawani. Apa Oh. nyuwun tulung Mas Risa Febrian. apa? Pengen bawa kok ya. Oh ayo. Mbak Katon pengen bawa. Nah, Nyuwun tulung Wiraswara ku ya ora apa-apa. ayo sing men nyambut gawe ya kena. Nggih, niku. Ah, Lah padha. sing gondrong kuwi Gue Senopaten. Sing gondrong Niku Gue Febrian Senopaten. mawon niku. Oh ya. Ya cocok. Nah, Ayo Vibe, engko tak tukok kowe gudai merah wis. tes. Cek cek. Ayo Mas Febri. Ayo Bri. Kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa Apik. among ngati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang Lupat. luwih gampang Yen yen angel. angel ka langkung
tan kenoti Ada. Umbas Aduh. arto Kene ya apik tenan lho nek tembang ya. Wah, Jan. ayo apik tenan kakangku. Wah, Lah iya. pepudan kuwi leluhur. Waduh, pepudan kok leluhur, wong isih urip kok leluhur. Ayo pepudane wong sakmene kuwi. Hmm. Dawet-dawet wis nganti mosil kok ngono. Wong kok ngono ki rasa diwet-wet kok jane. Wong Wong kok iki rasa diwet-wet. wah ya aja diwet-wet ya. Oh iya, kayak pengawet Oh. Monggo, Mbak. Mbak Katon Wanwara. Sing kaya ngapa pengatane kelakon saprene malah bangun tresno
Nggih, matur nuwun. Ah iki nganu sak. Iki Mbak Katon iki kejaba sinden. Nggih. Yo iso mayang. Oh, dalang nggih. Pancen dalang. Oh, dalang iki. Dalang. Dalang putri. Dalang putri. Eh? Delok arah ya. Lho, kanca-kanca akon do suluk. Kowe Suluk napa? kan nyepil suluke kuwi. Ayo tan disepil. Sithik Tan. wae, Mbak. Eh? Apa? Ki ajeng Lagon. aja lagon. Lagon apa menyura songo? Sing leng-leng niku lho. 6. Leng. Oh, lagone mambeng. Lagone mambeng. Mam. Ning ampun dihujat nggih. Mboten. Ora. Dujat ngopo? No. Leng-leng rambyaning kang driya. Tepuk tangan. Edian. Lir yuang candra kata wengan sumuk ing tias katuritan limot kapyatane rucit rem-reming driya mangawur kekuwunging yuang wisesa Ora tekan rasa. Ampun. Jan ya elok tenan e. Tepuk tangan. Tepuk tangan wah Jan. Ya sinden ya dalang. Sinden yo iso mayang wah Jan. Bejo sok sik nek Boten, duwe boten. bojo Pun, Mbak pun. Katon ya. Wah Jan Pun boten sah. Santene ya sae. Sae, mah luwe apik saka aku. Ayo boten. Ya Apa? boten. Ayo dasare yo iso nyinden, iso mayang wah Jan wis. Wis, idaman. Epas tenan iki. Apane sing pas? Ayo. Ayo kuwi. Wah. Ora gawe odo-odo kowe iki wah wedi aku malah. Ini apa-apa kan ning dhuwur panggung iki profesional. Ayo. Alah, oke, Buke. Buke sik endi? Buke sik endi? Ayo sing iki. Nah. Sing iki sing endi? Ayo sing kuwi wah wis rasa Oh ya. Nembang-nembang ngono sak. Moh. Saya ono apa iki sesideman. Teman. Mbak Puspa iki lho. Oh, Mawar po, Mbak Mawar. Mbak Mawar sesideman, Mbak. Oh ya. Lah Mbak Puspa kapan? Mbak Puspa. Awis to mau. Alah jan kok meneh. Engko ngadeg bareng-bareng. Ngadeg bareng-bareng piye? Ayo tegese iki ngadeg bareng-bareng penutup gong-gongane. Oh, ngadeg bareng-bareng. Aku melu tak kuwi ngadeg kuwi. Aku ya iso ngadeg lho. Apa iso kowe iki? Weh lah iki lho ngadeg iki saiki lho ngadeg. Oh, jare mau mumet. Mumet nah aku mulane Wis ora suwe apa kowe iki? Ya ora ngono kuwi. Ora wah jare. Tak eman-eman kowe iki. Jumeneng mboten. Wah, nggih kena jumeneng niku kalih luwer. Ora ngajar pancen. Ya wong apa? Kowe biasane nek karo iki lak kaya-kaya piye ngono to nek Piye? Ayo Piye, biasane piye? Ora biasa kok iki. Biasane piye engko nek karo aku dihujat meneh. Heeh ya ora. Wah. Bawani mboten? Nggih nderek. Bawane ya apike.
Yo Mbak kayak dibawani. Ya monggo. Dibawani. Wiwitane anderek sang peke riya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe Ya dong. Bu. Yo. bendera troska selendang kuning kang saking bukir swara kurang pramana ing wasesa ngungrung angrung-rung marang bendara dia sulis dia pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
Cek paten apa dan perpisahan rakyat sulesta lewati samudra marang kula warga terbolan beputra liwatin cangking ngalesku senadyan posling serius aku isih mampu ngeladeni selangku montok senadyan bocah kakudahan nyeringkung jiwa raga otak kurang kahormatan manggung rukunnya topinjo urip ana kutha gedhe pentas tukake mesti tak wujudke Nggih, Yes, matur. sesideman sampun. Nggih, matur nuwun Mbak Mawar. Iki isih ana siji sing urung. Rong lagu gak wis sebo dibacutke lakone. Oh iya apik kuwi. Sing endi, Truk? Sing nomor 2 saka pojok kono. Sapa to? Ayo Mbak Ara iki urung mbang. Oh ayo. Ajeng nyekar napa, Mbak? Ajeng napa niki? Age monggo ajeng nyidam sari napa-napa. Jineman mawon nggih. Sineman. Age sing mburi pripun? Anjing nyidam sari mawon. Oke. Langgam mawon mboten sah dindangke. Monggo Pak langsung mawon. Anjing. Apa mas liramu segar melati aku kembang hitam sari apa mas liramu margi wong manis aku kan bakal liwati
Matur nuwun Mbak Ara pun dipinangkani. Nggih, sami-sami. Ah iki priye, Truk? Ayo sak lagu njuk wis gek sibo. Ngadeg kabeh iki sindene. Ayo ngadeg kabeh nggo gonggongan. Mikir ana Pak Dal. Ora ayo wis telu wae sapa wae kono ninggal katresnan. Ngadeg kabeh ora apa-apa tunggale joget. Ojo kesurupan apa piye. Yo monggo. Nganu apa ninggal katresnan?
sing